Iki lo fans penyanyi Abab Poso, gawe ontran-ontran, pinter ngakali kancane. Isu-isu njok jajan to ora? Masalah. Isu-isu wis njaluk duit jajan ta arek jajan. Lah iki hangus duwite trae. Wis ra diwehi ora njumo ta, ora diwehi wis dijaluk saiki lah. Ora kuwi wis duwe saiki iki hangus. Kan iki. Ya ora lho, Mbak. Selak beribu tilaku iki ora mari-mari sampai bulan jam endi? Oh, jam ngene. Kowe asine ngakali nopi mbok kon resik-resik kowe gayane ngitung duit nek ora mari. Ora bisa kuwi aku nek pojok sampah urung mari kuwi pelane. Kowe apa kuwi 2000 to? Kuwi 217 jumlah iki. Lho yo kowe dadi jumlahnya apa malah mendeliki aku kowe. Kamu beta apa orang atas itu? Duit iki lho, Mas. Lah iya apa kuwi? Paket, iki pusagane. Iya iya. Berarti kon ngono. Wis 3 juta tak juta 600 tambah 200 tuh 3 juta to.